Kok salah lho mesti dirunggu. Oh iya. Ora nek kabeh yo wuduse lagi salat. Oh iya. Nek Ramadan berarti wuduse lagi salat. Durung mesti. Lah nek kok aku pandut yo aja langsung wudu wijuk sih. Terus. Ora mungkin, Pak. Terus. Wong atas mulai gak ketok munas mosok merem iso ketok munas. Matamu. Iku gua. Oh, kairek tinggal jenengan saiki nyatane jenengan iso internetan bebas tanpa tuku tirakat. Ngono lho, mulo sampe jenengan yo tuku tirakat nggo kok kota anak putune. Kuwi wong Jawa mbiyen hebate tenan kuwi.
pirang-pirang. Ya, ana gareng Semarang, gareng asli ana, gareng Talalat dan lain sebagainya. Ning sapangertenku sing paling sering kali-kali iki sowan ning Ponorogo ya gareng jajak iki. Heeh. Wingi saka Ngadisanan terus rene sumben iki ning Landu, wah laris tenan ning Ponorogo lek. Terus tak gawe laris kok, Pak. Lho. Wis kok gawe laris. Lah tak rego 750 kok. Tenang ya kuwi, insyaallah tak sembatani wong iki sing digugu lak tembunge. Yo ta, kok bukaan amplopmu isine mesti 750. Yo kuwi omongane wong liya, wong ki omongan dagelan maksudnya. Wedi. Yo awet yo mosok kene kok. Sing ngurus sewu pae. Apa? Ing ngopo ki mau tak pilih lagune Joko Melarat. Lah, wis sing aran takokne. Pokoke biasane serampat, biasane prau layar, kok ki mau njaluk Joko Melarat ki karepmu piye? Ngelingi lakon sing tak lakoni ning balong mriki. Oh, wis arene to. Aku mbiyen ape entuk Kyai Balong gak sida kok, Pak. Kowe kok perlu dadi? Ape entuk Kyai Balong gak sida, peh aku Joko Melarat. Ngono. Apa itu ditarik ini kok? Bos gabah. Yen petuke ning tengah sawah kuruku gabah aku pas nyeloh kodhok. Ning estu niki wong senajan tembang lagu dolanan, iki nek diolah dadi tembang-tembang sing religi ya ana teges lan maknane. Bisa bulan kok bisa bulung aku piye? Diganti lirike ben nganggo tembung sing endah pamrih nggo ngelingke para rawuh sing sami mirsani. Mergo wayang kuwi tontonan tuntunan ana tatanane. Lah rak ngono. Ah ya. Banyak yo mayo guyon yo guyon, nek yo kudu ana inti sarine. Lho iki aja mung waton guyon ning guyon sing nganggo waton. Jajal tak pengen krungu. Momo kabeh para umat aja lali salat limang wektu aja nganti telat kewajiban ayo bareng dilumat maratandani lamun manungsa sing taat. Ayo para kanca kudu eling lan waspada urip ana donya ora langgeng ora sampurna kebak luput lan kebak dosa mula kanca ayo njaluk pangapura kok gede Mas lah ngantuk bocah malah yo bisa kok. Ya Allah, kula nyuwun pangapura sekataing dosa kawula. Dosanipun tiyang sepuh kula lan dosanipun sedaya manungsa. Ya Allah, kula mboten pantes ing swarga. Nanging kula mboten kiyat ing neraka mula Gusti kula nyuwun pangapura kataing lepaten dosa kawula. Ngono Pak. Religi ya. Religi Disesuaikan kita pentas di mana. lagi Ana ing balong ngene lek religine kuat agamane bakoh. nggih estu wae. Kena nggih contoh, kena nggih tulodo nyambut gawe oleh ning yo ibadahe ora kaya iki lho. Warga ana ing balong. Mulane ora percaya kiai iki agamane kuat. Kowe jam 3 sore no dolan nang ning masjid nanggar wadah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wong balong langsung brutuk-brutuk nang sawah. Kok terus saben lho Pak. Nang sawah. Ngampiri kancane. Ngampiri lho Kang, kalau ditimbali kalau Gusti Allah. Nek nyambut gawe nandur mawi garung luku oke oleh ning wayahe salat, wayahe ibadah yo ibadah diculke pacule, diculke alike. Ayo saiki jamaah bebarengan sik, bar kuwi balik meneh ning sawah. Ngono lho. Berarti nek rumadan Salat. alah ya gak bener. Lho, kowe gak tapo sisan. Aku yang naik kiai lho, Rek. Lah kiai koyo ngono iki Pak. Lah piye? Rumadan kok terus Kok salat? aduh ngono kok pura kiai. Lah piye? Rumadan yo wudu sik to Pak.
Lah kok langsung sholat kok salah lho mesti dirunggu. Oh iya. Ora ikut kabeh yo wudu sik lagi sholat. Oh iya. Nek Ramadan berarti wudu sik lagi sholat. Durung mesti. Lah nek kok aku pandut yo langsung wudu wijuk sik. Bisa. Lah iso lagi wudu lagi sholat. Iya. Ngono mesti gak paham putu kiai kok saya. Berarti nek Ramadan iso sik wudu lagi sholat. Durung mesti. Ora mesti nek diniati sik nek niate ora pengin sholat ora ketenalan niate sik nanjurati wah ayaten ae sholat wijik sik wudu lagi sholat. Mosok gak paham. Ya berarti nek Ramadan niat sik terus wijik utawa wiso wudu terus sholat. Ya terserah buta-buta lah. Kok mbok oyak kok pakai jenengan kok so. Lah gunane piye kok? Wis muga-muga sedaya warga sehat ya Bu. Tak dongano kabeh sehat nggih. Tak dongano kabeh sugih dhuwit. Pun sebatune gur sehat karo sugih dhuwit, Pak. Wong urip angger sehat sugih dhuwit penak. Aku gur sehat tok ora duwe apa-apa gur mbayangno tok. Oh iya. Nek ora pengen mobil gur mbayang, pengen motor gur mbayang aku kapan duit aku. Alhamdulillah timbali Kyai Ponorogo sesuk duwe aglen Mas. Duwe sesuk bayaran kok balame nang apa? Itu ku mobil Pak. Wah, Mau bayaran gede ya. itu sakit nggih ku mobil. Lho itu 3.000. Kok iso bener sakit telu? Cilik-cilik go seret-seretan anakku kan. Mobil-mobilan ya terus. Nah ini nak penting jenenge mobil DCS tuh Pak niki gandeng swasana merti desa Sukabumi ya. Nggih, nek cara ini bersih desa. Umpamanya nyabranan reng. Ora maido ibarate pakaian utawa rasukan utawa klambi nyatane saben dina dinggo setahun pisan diresiki iki ana lumrahe pamrih kanggo njaga kesehatan lan njaga apike desa. Muga-muga sak rampunge bersih desa senadyan tata lair resik desane iki tata batin resik atine kabeh warga masyarakat iso mangga nyawiji amin Allahumma Amin. ini iso diarani reuni Pak. Kok iso reuni? Re itu kembali, uni itu berkumpul. Ah. Warga masyarakat Mbalong lan sak kanan kiringipun sing saben dinane do makarya ngambut gawe anut kabisane dewi-dewi, anut kesibukane dewi-dewi, bengi berkumpul menjadi satu untuk mempererat tali persaudaraan dan silaturahmi. Muga-muga silaturahmi iki dadi berkah tur barokah. Wah, kuwi artine reuni. Reuni Re kembali, uni berkumpul. nek reformasi artinya apa? Re itu kembali, formasi itu tatanan. Oh. Jadi bengi panjenenganipun ing Hamkugati Bapak Lurah lan para masyarakat mengembalikan tatanan untuk lebih baik lagi. Nek wis apik ora usah golek liyane sok ben iki neh. Oh iya. Ngono lho Pak. Kuwi reformasi. Reformasi. Regenerasi. Re itu kembali, generasi itu melanjutkan. Jadi ayo kembali lanjutkan pembangunan di Balong. Bareng Pak Lurah, tepuk tangan Pak Lurah. Sandhannya. Kuwi re generasi. Re kembali generasi iki Melanjutkan lho. nek re mason. Re mason. Re itu kembali, mason itu panas. Kok iso panas mason? Nek ra percaya lewetno iso rubel panas iku. Jenengan yo liyane yo penak kok re mason jenengan. Sing meneng nganggo re. Jadi alhamdulillah dasare wulan sing becik, wulan sing apik, bengi ayo diniati tirakatan lek-lekan mungon kanggo kamulyaning desa Mbalong lan sak kanan kiringipun umume ing Kabupaten Ponorogo. Aku kelingan Yusra ngene iki Pak taun kepungkur kuwi aku diparingi simbahku wujude kitab wayah sura kula tirakat gandeng tirakatku tutup karo simbah le kowe wis pantes nampa kitab. Kitab apa? Kitab terjemahan 1000 mimpi. 1000 mimpi. Kuwi pribon ya no. Pribon Kemeruh. Kiai iki lho hafal. Apa ya? Kitab 1000 mimpi. Apa kuwi? Lho golek hakam. Hakam ya, Pak? Aduh, tapi titik kok ora tuku. Wah, nomor lah. Lho maksudnya kitab primbon kejawen. Oh iya. Isine iki yo bangsa donga-donga ben uripe iso lancar, iso ayem tentrem. Pak.
kuwi biyen aku ana maca kuwi isine kuwi jroning kitab iki Japa Mantra Rajah Kala Jengking Kala Cakra Rajah Kala Cakra isine piye ya kuwi kanggo kesempurnaan urip lan aku tak apake kuwi sing rajah kuwi khusus nggo perobatan nggo nambani wong-wong kuwi ya nek terus khususnya sing nggo transfer perasaan ya nek ngono kuwi ya belum paham burung Pak terang ya contohnya piye jenengan tahu ngerti Monas Jakarta Monas ngerti tahu kula kuwi iso transfer ilmu kuning jenengan gur merem karo maca Fatihah sing kusuk engko koyo jenengan wis ning Monas apa kuwi Raja Kala Cakra itu kan terus lho buka ilmu jenengan sedekap maca Fatihah merem ning fokus nggih Fatihah tak ngene kene ben iso jenengan rasake ning Monas suruh pun rasa derek ning Monas burung wah jenengan gak fokus bali gak asing fokus ojo mikir utang mawon fokus iya suruh pun rasa wis rasa ora mungkin Pak rasa wong atas melek gak ketok Monas mosok merem iso ketok Monas matamu iku buuk lho melek kok ora ketok Monas mosok merem iso ketok aku inget gak kowe ya nyok bukan siapa sih yo manut lho ning esi Pak karo biasa sepuro kok mantel karo wong kok mangkel kuwi kok kowe nggone ilmu nggone iya rama itu nek nggon kuwi iki mbahmu dhewe nek aja digebyawi wong tuwa kabeh lho lha kowe ngene-ngene mbahmu ora apa-apa mbahmu dhewe ngopo mbahmu mbahmu dhewe biyane rada sepuh ya sampe tunggu papat ya dolan nggonmu dasare suwe radulan pengen tilik buyute bareng bareng esuk po lagi nggih 2 menit terus tekok kamar mandi iki kudu pipis iki ae sepuh aku ora maiku lho ringking yo tak nong buyute anak-anak niku gue lah ke kamar mandi lah kok suwen ning ora jamak aku diukling gitu ya biar mbahku gak ngopo putuku sakit sukses ora jamak ya apa sukses putuku atase kamar mandi kok so anggere lawange dibuka lampune otomatis mekan dhewe gek jero ati adem banget dipasang AC putuku wis sugih aku terus bingung mosok kamar mandiku ngono aku barang tak kote ayo mbah ning kamar mandi neh ayo lah kok jebring uyon ning jero kulkas lho kok anggere lawange dibuka lampune muruk dari jero atus bari nang uyuh jero kulkas dadi es uyuh lho yo wong nang seger-seger nih ya kok piye nyatane wong kuno mbiyen iku do tirakat kula nate dituturi simbah-simbah mbiyen kena ngopo mbah-mbah mbiyen iki kok do tirakat umpama jaman saiki ngono mbah-mbah mbiyen kuwi lek tirakat ibarate kaya wong tumbas kuota kuota internet ibarate kaya wong tuku kuota wong tuwa mbiyen tirakat ibarate tuku kuota internet besok dititipke anak putune ben dienggo internetan umpamane ngoten niku nyatane mbah-mbah biyen do tirakat dititipke nggo anak putune saya anak putune do mulya jenengan bapak ibu lihat do tirakat to kok lha niku bae tirakat kuwi tuku kuota internet dienggo jenengan saiki nyatane jenengan iso internetan bebas tanpa tuku tirakat ngono lho ngono sampe jenengan yo tuku tirakat nggo nukokke kuota anak putune kuwi wong Jawa biyen hebate ten mriku kaya mbahku dhewe yo ngono kuwi Pak mbahmu piye mbah kuwi kenceng tirakate mbah lanang kuwi anggere sura ngeten iki tirakat kungkum teng kedung kuwi rambuté ora teles kungkum rambutnya terus weh kandhane mbah lanang jos kungkum teng kedung rambuté ora teles kok iso gundul iki coba gundul nah itu lenjak tak kok wah rumokne tenan nggih alhamdulillah kakek sambang silat donga Mas Erek kangge para pisepuh adi sepuh kanggo para karang taruna karang taruni nggih para tokoh-tokoh masyarakat perangkat desa jelas lembaga desa jelas perangkat desa juga jelas hitungane sedaya kemawon ayo hitungane sing bener oke nembang bali ya ya tak tindakin pun endi muga-muga sedaya sehat nggih Bu Pak
Amin. Muga-muga sedaya sugih dhuwit nggih Bu Pak. Nggih. Pun niku ya wis cukup Pak. Oh, Wong iya. ngerti sehat sugih dhuwit rampung Pak. Goblok apa-apa penting suwe duit. Lah goblok lak nomor 21 penting sugih duwe. Pinter ngambil duwe ya gur nyambut gawe. Ya saiki Mbak Elisa ora harus kalaso. Oke. Ya